Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad wa ala alihi wa dzurriyyati wa ikhwani minan nabiyil mursalin wa qali ashabihi ajmain wa tabi'ina wa tabi'in tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin wa khususan jami'ul mu'allifil kutub allati ta'allamna wa 'allamna jami' ustadina jami' abaina wa ummahatina wa ajdadina wa akhbarina wa akhadina syaikhina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minin khususan Syekh Ja'far bin Hasan Al-Barzanji wa khususan jami'i mu'assisi Nahdlatul Ulama wa khususan jami'i mu'assisi Muhammadul Irboya wa usulihim wa furu'ihim man tasaba ilaihim wa khususan jami'i talam fi'atil wahid. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fasal kedua. Ini muqaddimah. Bismillahirrahmanirrahim. Adrillahumma qabrahul karim bi arfin syadiyyin min sholati wa taslim. Atirillahumma kula aturi mangen-mangeni sapa tuan. Atirillahumma kula aturi mangen-mangeni memberi harum-haruman ngoten lho, mangen-mangeni memberi wewangian. Atirillahumma kula aturi mangen-mangeni sapa tuan qabrahu ing sareane Kanjeng Nabi. Qabrahu ing sareane Kanjeng Nabi al-karimi kang mulya. Al-karimi kang mulya niki mungkin ngeten terus kan nggih, niki mesti dimaknani satu niki tok mawon. Ingkang atirile kan terus mungkin setiap fasal kan wonten atirile nggih. Niku mboten usah dimaknani satu niki mawon. Bi arfin kelawan wewangian. Bi arfin kelawan mewangian syadiyin kang banget wangine. Syadiyin kang banget wangine min sholatin saking sholawat wa taslimin lan uluk salam. Min sholatin saking maca sholawat wa taslimin lan uluk salam. Pun wa ba'du lan ing dalem sause maca bismillah alhamdulillah dek wingi nika mukadimah nika bismillah alhamdulillah kemudian membaca sholawat ngaten wa ba'du lan ing dalem sause maca bismillah alhamdulillah lan sholawat fa aqulu mongko ngucap sapa ingsun Kiai Musannef Syekh Ja'far Ibnu Hasan Al-Barzanji fa aqulu mongko dawuh nggih monggo dawuh sapa Kiai Musannef huwa utawi Kanjeng Nabi iku sayyiduna bendoro kita Muhammadun rupane Kanjeng Nabi Muhammad Muhammadun rupane Kanjeng Nabi Muhammad ibnu Abdillah. Nabi Muhammad niku ibnu Abdillah putrane Sayyid Abdullah. Ibnu Abdillah putrane Sayyid Abdullah. Lah Sayyid Abdullah niku ibnu Abdul Muthalib putrane Abdul Muthalib. Ibni Abdul Muthalib putrane Abdul Muthalib niki setelah kemarin pembukaan, sekarang fasal kedua ini menerangkan tentang silsilah Kanjeng Nabi. Silsilah niku urut-urutane Kanjeng Nabi. Nah, bapake sapa, mbahe sapa sampai mendhuwur ngoten mbah buyut canggah wareng ngaten lho. Niki fasal kedua ini menjelaskan tentang urut-urutan silsilahnya Kanjeng Nabi sampai tekan nggone Nabi Adam. Nah, pun Ibnu Abdul Muthalib putrane Abdul Muthalib. Wasmuhu utawi asmane Abdul Muthalib. Jadi teng Arab niku kan seringe enten lakop-lakop ngoten nggih, nama napa? Nama julukan napa? Nama alias ngoten lho nggih. Abdul Muthalib mbahe Kanjeng Nabi niki aswasmuhu utawi asmane Abdul Muthalib iku Syaibatul Hamdi. Asmane Syaibatul Hamdi. Syaibah niku awale karena Syaibah niku anu wonten lho napa? Mabluk napa? Rambutnya nek putih niku jenenge uwan. Nah, rambutnya kathah uwane namanya Syaibatul Hamdi dan beliau ini termasuk terkenal ngoten nggih. Beliau ini terkenal sebagai seseorang yang sering memuji Allah, rajin ibadah, tiang sae lah. Nah, maka namanya itu beliau Syaibatul Hamdi. Di Mekah niku nggih wonten kan banyak pintu nggih, teng Mekah niku banyak pintu ini. Maksudnya
masuk ke Mekah nih Masjidil Haram itu kan ada banyak pintu lah. Salah satu pintu itu namanya Babu Bani Syaibah, ngoten. Ada pintu namanya Babu Bani Syaibah. Itu karena dulu sinten asmane Abdul Muthalib ini sering masuknya lewat situ. Lewat pintu itu. Jadi sampai sekarang dinamakan Babu Bani Syaibah. Muga-muga awake dhewe esuk tekan kono nggih. Dadi ben eruh jenenge pintu sing jenenge Bani Syaibah. Wasmuhu utawi asmane Abdul Muthalib iku Syaibatul Hamdi, Syaibatul Hamdi. Humidat dan puji apa khisaluhu pira-pira tingkai Kanjeng Nabi asaniyati kang luhur. Humidat dan puji apa khisaluhu pira-pira tingkai Kanjeng Nabi asaniyati kang luhur. Pun Abdul Muthalib niku wau dadi Nabi Muhammad putrane Abdullah, Abdullah putrane Abdul Muthalib. Abdul Muthalib ibnu Hashimin putrane Hashim. Abdul Muthalib niku ibni Hashimin putrane Hashim. Wasmuhu utawi asmane Hashim iku Amrun Umar. Pun lah Hashim niku ibnu Abdi Manaf putrane Abdi Manaf. Ibnu Abdi Manafin putrane Abdi Manaf. Wasmuhu utawi asmane Abdi Manaf. Jadi enten nama asli, enten nama julukan, ngeten lagi. Wasmuhu utawi asmane Abdi Manaf iku Al-Mughiratu Mughirah. Iku Al-Mughiratu Mughirah. Alladzi yuntama kang den nisbatake. Alladzi yuntama kang den nisbatake apa al-irtiqa uluhure nasab. Apa al-irtiqa uluhure nasab li ulyahu krana luhure nasabe Abdi Manaf. Li ulyahu krana luhure nasabe Abdi Manaf. Abdi Manaf dhuwure pas niku. Pun saiki Abdi Manaf niku putrane sapa? Abdi Manaf ibni Kusaiyin putrane Kusai. Ibni Kusaiyin putrane Kusai. Kusai ini nggih sebutan nama napa? Alias. Wasmuhu utawi asmane Kusai iku Mujammi'un Mujammi. Asmane Mujammi kaya sampean lho teng pondok kan enek sing celuk mboke, enek sing diceluk napa ngoten ta nggih. Lah kita memberikan julukan itu kan biasanya enek sebabe, ya ta. Mergo mangane akeh, celukane Gragas, mone ngono lah. Celukane karena gentong, ngono. Mergo wetenge gedhi celukane gentong, ngono. Sampai akhirnya boyong lali karo jenenge koncone, ngono. Ki mbiyen jenenge sapa to? Saking bendino lek nyeluk nama julukannya, akhirnya lupa dengan namanya asli. Nama aslinya. Lah niki nggih ngoten. Asmane sanes Kusai namanya itu Mujammi. Lah nyapa kok dijuluki Kusai ngaten nggih. Iku Mujammi'un Mujammi. Sumia den arani apa den sebut sumia den sebut sapa Mujammi bi Kusai yen kelawan Kusai nyapa kok dapat julukan Kusai litaqasihi krana adohe Kusai. Litaqasihi krana adohe Kusai fi biladi Qada'ata ing dalem daerah Qada'ah. Fi biladi Qada'ata ing dalem daerah Qada'ah al-qasiyati kang banget adohe. Al-qasiyati kang banget adohe. Dadi beliau niki suka bepergian jauh, ngoten lho, jauh. Lungone adoh-adoh. Akhirnya diberi julukan Kusai. Zaman saiki julukane traveler lho ya. Nah, niki zaman biyen Kusai ngoten. Nah, karena beliau ini senengane tindak adoh, pergi yang sangat jauh ngoten. Maka beliau akhirnya dijuluki Kusai. Pun saiki dereng ila anak adahu temeka tindak adoh gitu. Tindak adoh Kusai niki sering bepergian jauh. Ila anak adahu temeka maring balekake ing Kusai. Tumeka maring balekake ing Kusai sapa Allahu Gusti Allah. Ila anak adahu temeka maring balekake ing Kusai sapa Allahu Gusti Allah taala hale maha luhur sapa Allah dibalekne ilal harami maring tanah haram. Akhirnya ya sing balik ini panggah Gusti Allah gitu. Akhirnya beliau itu kerentek ngaten nggih. Akhirnya beliau itu mau kembali ke tanah haram itu kan juga karena diobahne atine oleh Allah.
ilal harami maring tanah haram al muhtarimi kang den mulyaake al muhtarimi kang den mulyaake fahama mongko njaga sapa Allah hamahu ing kehormatane tanah haram. Fahama mongko njaga sapa Allah hamahu ing himahu ing kehormatane tanah haram. Pun saiki Kusai niku ibni Kilabin putrane Kilab. Ibni Kilabin putrane Kilab. Wasmuhu utawi asmane Kilab ini nggih julukan ngoten. Wasmuhu utawi asmane Kilab iku Hakimun Hakim. Asmane Hakim. Tapi karena beliau ini sering berburu. Lek zaman biyen kan nggih berburu nggih, ya berburu, pekerjaan itu kan nggih berburu nggih, ngangon wedhus dan lain sebagainya. Lah beliau niku lek berburu itu membawa anjing, ngaten lho. Zaman biyen niku kan banyak orang yang berburu itu dengan membawa anjing. Sampai kan di kitab-kitab salaf itu ada bab yang menjelaskan tentang memakan daging buruan yang hewannya sudah mati karena dicokot asu, karena tentang nggih. Lah itu boleh dimakan dagingnya asalkan ketika melepaskan anjingnya itu dengan membaca bismillah. Ngene lha niku padha karo dibeleh, padha karo awake dhewe mbeleh kan hewan niku lek dibeleh gak maca bismillah dagingnya kan haram, ngoten nggih. Jadi haram itu tidak hanya zatnya saja, misalnya daging apa? Anjing, daging babi niku haram secara zatnya, tetapi juga bisa haram itu secara cara memperolehnya. Misalnya enek pitik mati ketabrak, urung dibeleh wis mati dhisik. Lah itu dagingnya juga haram. Padahal ketoke daging pitik, ngoten lah. Begitu juga dengan hewan-hewan buruan, lek dipanah kemudian mati itu haram dipangan. Nah, ada bab yang menjelaskan bahwa kalau kewane iku dicokot karo asu terus digawa mulih ning gone sing duwe gitu, terwelu misalnya sudah dalam keadaan mati, terwelune ini nanti boleh dimakan dagingnya asalkan ketika melepaskan membaca bismillah. Lah niki mbahe Kanjeng Nabi sing asmane Hakim niki ngoten niku, suka berburu. Kalau berburu dengan membawa anjing, maka beliau niku dijuluki dengan Kilab, ngoten lho. Dadi sampean aja salah tampa. Engko sampe Kanjeng Nabi kok mbae ngingu asu, ngono yo gak ya to. Ngingu anjingnya itu dibuat untuk berburu. Ngono lho nggih. Dadi awake kudu percaya bahwa mbah-mbahane Kanjeng Nabi itu orang-orang yang baik. Itu kita harus percaya ngono. Kita harus percaya aja sampai awake dhewe iki duwe keyakinan bahwa ada salah satu atau beberapa mbahe Kanjeng Nabi niki sing mboten sae, itu tidak boleh nggih. Kita harus percaya. Wasmuhu utawi asmane Kilab iku Hakimun Hakim. Pun Hakim niki Ibnu Murrah putrane Murrah. Murrah Ibnu Ka'ab putrane Ka'ab. Ka'ab Ibnu Lu'ai putrane Lu'ai. Terus Lu'ai Ibnu Ghalib putrane Ghalib. Lah Ghalib Ibnu Fihrin putrane Fihrin. Apal ora sampean ngene iki? Ora ya, aku ora apal. Oh, jangan bae Kanjeng Nabi mbahmu dhewe ora apal ngene. Kan ngene mbahe tok dengan Mbah Yute sapa gak ero. Padha ae. Ibni Ghalib Ibni Fihrin pun. Lah Fihrin wasmuhu utawi asmane Fihrin iku Quraisyun Quraisy. Wa ilaihi lan maring Fihrin iku yuntasabu den nisbatake. Wa ilaihi lan maring Fihrin iku yuntasabu den nisbatake apa albutunu pira-pira marga. Apa albutunu pira-pira marga al-Quraisyati kang bangsa Quraisy. Jadi Kanjeng Nabi niku kan dari suku Quraisy, ngoten nggih? Berasal dari suku Quraisy. Lah suku Quraisy, nama Quraisy niki lho nggih. Nama suku Quraisy niki diambil dari mbahe Kanjeng Nabi sing asmane Fihrin. Yang julukannya Fihrin, nama aslinya Quraisy. Nah, ini yang akhirnya kemudian menurunkan sedaya niki wau mulai niki sampai ke Kanjeng Nabi niku dinamakan Bani
Quraisy. Itu berasal dari mbahe Kanjeng Nabi niki, pun. Wa ma utawi perkara. Wa ma utawi perkara fauqahu kang sak dhuwure Fihrin. Wa ma utawi perkara fauqahu kang sak dhuwure Fihrin, dhuwure malih ngoten lah maksudnya. Nasab ke atasnya lagi. Wa ma utawi perkara fauqahu kang sak dhuwure Fihrin iku Kinaniyun Bani Kinaniyah. Kama kaya perkara janaha kang condong. Kama kaya perkara janaha kang condong ilaihi maring ma sapa al kasiru ulama akeh. Sapa al kasiru ulama akeh wartadahu lan ngridani sapa kasir ing ma. Wartadahu lan ngridani sapa kasir ing ma. Artine nasab-nasab ini itu sudah disepakati atau sudah disetujui oleh para ulama. Ngaten nggih, bahwa urutan-urutannya seperti ini itu sudah oke, para ulama sudah oke semua. Pun sakniki Fihrin. Fihrin iku Ibnu Malik putrane Malik. Ibni Nadhar putrane Nadhar. Ibni Kinanah putrane Kinanah. Ibni Khuzaimah putrane Khuzaimah. Ibni Mudrikah putrane Mudrikah. Ibni Ilyas putrane Ilyas. Pun wa huwa utawi Ilyas iku awwaluman kawitane wong. Wa huwa utawi Ilyas iku awwaluman kawitane wong ahda kang maringi hadiah sapa Ilyas. Ahda kang maringi hadiah sapa Ilyas albudna ing unta gedhi. Ilar rihabi maring pelataran ilar rihabil haramiyah ngoten. Ilar rihabil haramiyah maring pelatarane tanah haram. Wa huwa utawi Ilyas iku awwaluman kawitane wong ahda kang paring hadiah sapa man albudna ing unta gedhi ilar rihabil haramiyah maring pelatarane tanah haram. Jadi dulu itu ada tradisi kurban atau menyembelih, memberikan hadiah kurban dibeleh teng pelatarane tanah haram ngoten. Lah sing pertama kali memberikan hadiah untuk gedhi niku nggih niki Mbah Ilyas niki. Wah kaya mbahku ya. Mbah Ilyas, mbahe Kanjeng Nabi niki ngono. Mbah Ilyas niki sing pertama kali maringi menyembelih unta di pelatarane tanah haram. Pun wa sumi'a lan den rungokake. Wa sumi'a lan den rungokake fisul bihi ing dalem iga wekase Ilyas. Fisul bihi ing dalem iga wekase Ilyas sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dzakara ing nyebut sapa Kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah. Dzakara ing nyebut sapa Kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah taala halimaha luhur sapa Allah. Walabbah lan maca talbiyah sapa Kanjeng Nabi. Walabbah lan maca talbiyah sapa Kanjeng Nabi. Jadi kenapa ya? Kenapa? Mungkin kita bertanya kenapa kok dadak ditulis? Kenapa Syekh Ja'far itu menulis silsilahnya Kanjeng Nabi? Niki mungkin ngandhap enten. Tok apa sampai ke Nabi Ibrahim itu ada. Karena dulu nggih teng Arab niku enten apa ya? Enten onen-onen cara ngeten nggih, ada kepercayaan dari orang-orang Yahudi. Jadi orang-orang Yahudi itu merasa bahwa dia itu klan atau kelompok yang paling mulia ngeten. Karena apa? Karena mereka merasa keturunan para nabi. Jadi Yahudi niku, bangsa Yahudi itu keturunannya Yahuda. Yahuda niku kakange Nabi sapa? Sing kecemplung sumur didol kae akhirnya sapa? Nah, Nabi Yusuf, anakku ya. Nah niku. Jadi Yahuda niku kemudian menurunkan kelompok-kelompok Yahudi yang sekarang disebut dengan Yahudi itu keturunannya Yahuda niku. Lah Yahuda niku putrane Nabi. Ayo Nabi sapa? Nabi Yakub. Nabi Yakub putrane Nabi. Iya bingung. Nabi Ishak putrane
Nabi Ibrahim, pinter nggih. Dadi Nabi Ibrahim niku kan garwane kalih ya ta. Yang satu melahirkan Nabi Ismail sing terkenal ceritanya disembelih niku gitu. Kemudian istri satunya melahirkan Nabi Ishak. Nabi Ishak niki kemudian menurunkan Nabi Yakub, terus Nabi Yakub niki gadah putra grupe Yahuda niku gitu. Yahuda niku berapa? Ada 10 nih ya. Kemudian beda lagi menurunkan Nabi Yusuf sama Bunyamin itu loh. Nah, akhirnya orang-orang Yahudi itu merasa bahwa dia itu kelompok sing paling mulia karena dia keturunan nabi-nabi, mbahku ki Nabi Yakub, Nabi Ishak, Nabi Ibrahim, ya orang ngoten lho. Dia merasa mulia sehingga kalau ada kabar muncul nabi itu harusnya dari kelompok saya, harusnya dari kelompok kami orang-orang Yahudi loh. Kok iki munculnya teko Arab, ngene lho. Nabi Muhammad ini kan dari Arab, dari Bani Quraisy, bukan orang-orang Yahudi, dari Bani Quraisy. Lah itu terkenal Arab niku terkenal daerah sing terbelakang. Cara goblok-goblok ngoten lho Pak. Apa ya mungkin cara ngaten nggih? Apa ya mungkin jenenge nabi kok lahirnya dari Arab ngene lho. Wong Yahudi ngoten enggak percaya itu. Enggak percaya, enggak ruwah. Nah, karena diterang nih di sini sama kalih Syekh Barzanji itu diterangkan di sini bagaimana kemudian nasabnya Kanjeng Nabi itu sampai kepada Nabi Ismail. Nah, padahal Nabi Ismail niku dulure Nabi Ishak, podo-podo anak sama-sama putrane Nabi Ibrahim. Jadi sebenarnya kan ya Nabi itu ya turunannya, Nabi Muhammad itu ya turunannya Nabi, ngoten lho nggih, kan sama ngoten. Walaupun tidak berasal dari kelompok-kelompok orang Yahudi, tapi Nabi Muhammad itu juga turunannya Nabi. Jadi memang Nabi itu harus lahir dari keturunan Nabi. Ngoten. Bennya apa? Ben penak ngono. Nabi itu kan akan mensyariatkan sesuatu. Lek mbah-mbah turunannya bukan orang-orang baik, bukan Nabi kan nanti sulit kalau mau mensyariatkan sesuatu. Tapi kalau wis delok mbahe nabi kan gampang, nek percaya kan gampang loh. Iya ya jan yo mbahe nabi, bapake nabi ya wis matuk ngaten lho kan. Jadi lebih enak bagi kaumnya itu, umatnya itu untuk percaya, untuk ikut itu kan lebih enak. Nah, makanya ini diterangne silsilahnya ini seperti ini. Pun sapa mengke meng? Sapa mau terakhir meng? Ilyas ya, Ilyas iku Ibnu Mudhor, putrane Mudhor. Jadi sampai saiki Kanjeng Nabi niku sik dipermasalahkan dari dulu ya, dari dulu itu sudah jadi masalah. Diangkatnya Nabi jadi Rasul itu sudah jadi masalah di kalangan manusia, tapi kalau di kalangan di kalangan malaikat dan sebagainya sudah nggak ada masalah. Ibnu Mudhor putrane Mudhor, Ibnu Nizar putrane Nizar, Ibnu Ma'ad putrane Ma'ad, Ibni Adnan putrane Adnan. Wa hadza utawi iki iku silkun silsilah. Iku silkun silsilah. Iku silkun silsilah. Nadomat kang ngurutake faraidahu ing ijenis asilku. Faraidahu ing ijene asilku. Faraidahu ing ijene asilku. Apa bananus sunnati, penane sunnah. Pulpen penane sunnah as-saniyati kang luhur. As-saniyati kang luhur niku itu tadi ngandel nggih, itu tadi dari adalah silsilahnya Kanjeng Nabi. Pun waraf'uhu lek diunggahne malih ngaten. Waraf'uhu utawi kan terakhir sinten wae Ilyas nggih, terakhir Mbah Ilyas niki. Lah niku lek diunggahne malih cara ngoten. Waraf'uhu utawi ngangkat nasabe Kanjeng Nabi ilal Khalili maring Ibrahim, dipomo ditekakne ning Nabi Ibrahim teko Kanjeng Nabi niku. Kanjeng Nabi niku lek nasabe diurut niku sampai kepada Nabi Ibrahim. Jadi memang Kanjeng Nabi niku keturunannya Nabi.
wa raf'uhu utawi ngangkat nasabe Kanjeng Nabi ilal khalili maring Ibrahim rupane Ibrahim iku amsaka ngeker anhu saking raf'uhu sapa asyari'u Kanjeng Nabi kang nggawa syariat sapa asyari'u Kanjeng Nabi kang nggawa syariat an-nasabiyati kang alhamdulillah sapa asyari'u Kanjeng Nabi kang nggawa syariat wa abahu lan nolak sapa Kanjeng Nabi ing raf'uhu ndure pas wa abahu lan nolak sapa Kanjeng Nabi ing raf'uhu pun Adnan nggih, terakhir Adnan nggih, kok Ilyas. Terakhir Adnan. Nah Adnan iki lek diunggahne mungkin sampai kepada Nabi Ibrahim. Wa Adnanu utawi Sayyid Adnan. Wa Adnanu utawi Sayyid Adnan bila roibin kelawan tanpa mamang niku ragu-ragu. Wa Adnanu utawi Sayyid Adnan bila roibin kelawan tanpa mamang inda dawil ulumi ing dalem mungguwe wong kang duweni ilmu menurut para ulama ngoten inda dawil ulumi ing dalem mungguwe wong kang anduweni ilmu menurut para ulama tidak diragukan lagi bahwa Sayyid Adnan ngoten an-nasabiyati kang bangsa nasab ngoten nggih an-nasabiyati kang bangsa nasab tidak diragukan lagi bahwa Sayyid Adnan itu nanti secara nasab sampai ilad dabihi tumeka maring wong kang den sembelih ilad dabihi tumeka maring wong kang den sembelih Ismail rupane Nabi Ismail Sayyid Adnan niki sing lek diurut nanti sampai kepada Nabi Ismail ilad dabihi tumeka maring wong kang den sembelih Ismail rupane Nabi Ismail Nabi Ismail putrane Nabi Ibrahim lali orang Yahudi itu lupa kalau Nabi Ishak itu punya saudara yang namanya Nabi Ismail nisbatuhu dadi nasabe Adnan nisbatuhu iku dadi nasabe Adnan wa muntamahu lan dadi nggon luhure Adnan wa muntamahu lan dadi nggon luhure Adnan pun fa'adim mongko agung banget apa bihi ikilah nasab fa'adim mongko agung banget apa bihi ikilah nasab min akdin saking bundelan apa nggih ya bundelan rangkaian susunan apa sembarang wis sampean untaian kena bundelan kena min akdin saking bundelan ta'allaqat kang tersusun apa kawakibuhu pira-pira lintange lintang niku bintang nggih apa kawakibuhu pira-pira lintange akdin dhuwur niku wau min akdin saking bundelan ta'allaqat kang tersusun apa kawakibuhu pira-pira lintange agedin ad-durriyatu kang banget mencoronge jadi nabi niku turunane wong apik-apik ngaten lho intine wa kaifalan hale kaya apa la ora kawakibuhu la ta'allaqat kawakibuhu wasayyidu utawi bendoro al akramu kang banget mulyane rupane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli alaihi iku wasitatuhu dadi lantarane Kanjeng Nabi al muntaqahu kang den pilih iki biasane nyanyi iki nasabun iki aku gak iso nasabun utawi nasab jane iso tapi kula ngesakne sing ngrungokne ngoten lho nggih. Kok sampean gak sida, sesuk gak balik, baru sampean itu gak balik. Aku dinyanyekne neh lho, sampean gak balik gak ngaji neh. Nasabun utawi nasab
Nasabun utawi nasab iku tahsibu. Nasabun utawi nasab iku tahsibu. Bakal nyangka sapa sira al-aula ing keluhuran. Iku tahsibu bakal nyono sapa sira al-aula ing keluhuran. Al-aula ing keluhuran bihulahu kelawan sebab hiasane nasab. Bihulahu kelawan sebab hiasane nasab. Qalladatha kang bundeli ing al-hulah napa kang nyusun ngoten nggih. Qalladatha kang nyusun ing al-hulah sandinge nggih bihulah niku lho. Qalladatha kang nyusun ing al-hulah, hulah sandinge pas niku. Qalladatha kang nyusun ing al-hulah nujumaha ing bintang-bintange al-hulah. Nujumaha ing bintang-bintange al-hulah apa al-jauza'u pira-pira lintang. Apa al-jauza'u pira-pira lintang. Saking apike ngoten lho, saking apike silsilah Kanjeng Nabi seperti ngoten nggih, seperti bintang-bintang ya wis wong iki lak ya bintang film men kan jenenge wong terkenal jadi bintang tuh ya, bintang film ngoten niku. Niku saking apike mbah-mbahane Kanjeng Nabi ngoten lho. Digambarkan sampai beliau-beliau ini seperti bintang yang sangat cemerlang ngoten. Habada bejo banget apa ikdusu dadin. Apa ikdusu dadin susunan kang dadi kehormatan. Apa ikdusu dadin susunan kang dadi kehormatan. Wa fakhorin lan kebanggaan. Wa fakhorin lan kebanggaan. Anta utawi sira Kanjeng Nabi nggih. Anta utawi sira fihi ing dalem nasab. Anta utawi sira fihi ing dalem nasab iku al yatimatu yatim apa dhewe. Kanjeng Nabi niku kan gak mboten gadah tapi kan sejak kecil bapake sedo, sejak dalam kandungan bapake sedo, sik cilik ibuke sedo. Kan ngoten to nggih. Dadi yatimah niku bisa jadi artinya bisa ndak punya bapak, bisa jadi artinya itu sendirian, nggak ada duanya, itu juga bisa. Yatimah itu bisa tidak ada duanya, cuma satu-satunya. Anta utawi sira Kanjeng Nabi fihi ing dalam nasab iku al yatimah dewi, al asma ukang terjaga, tidak ada duanya, terjaga, akhlaknya terjaga, sikapnya terjaga. Kanjeng Nabi niku maksum, dijogo kali Allah, tidak melakukan maksiat, maksum, terjaga. Al asma ukang terjaga wis. Wa akrim bih duh banget mulyane. Wa akrim bih duh banget mulyane Pak napa? Beh ngoten lagi. Lek wong Arab niku wa akrim bih wa fa'adim bih dhuwur mengenten fa'adim bih ngoten niku saking napa? Saking takjube ngoten nggih. Saking takjube niku bahasane biasane fa'adim bih utawa akrim bih ngono lek tekan Indonesia dadi beh ngono lho ya. Beh gawedi. Nih lek neng Arab niku dadi Indonesia iki asline wong Jawa ni asline bahasane kira-kira memper-memper bahasa Arab ya asline awake dhewe iki anu apa jenenge bahasane nyerempet-nyerempet bahasa Arab gaya gak awake dhewe. Beuh ngono. Niku bahasa Arabe wa akrim bih. Saiki sampean lek ngumun aja beh gitu. Aja bih aja diganti. Wa akrim bih ngono. Ben gaya ngono. Bener tok keren ngono. Wah nek opo nih? Wa dimpih ngono. Alah. Wa akrim bih do banget mulyane. Wa akrim bih do banget mulyane min nasabin saking nasab. Min nasabin saking nasab taharuhu kang nyucikake
taharahu kang nyucikake sapa Allah taala hale maha luhur sapa Allah taala hale maha luhur sapa Allah min sifahin dadi napa keturunan apa silsilahnya Kanjeng Nabi itu sama Allah disucikan, dijaga ngoten nggih. Tidak hanya Nabi Muhammad tapi seluruh mbah-mbahe dadi silsilah yang disebut nih ket awal sinten Abdullah, Abdi Manaf dan semuanya tadi itu semuanya disucikan atau dijaga oleh Allah min sifahil jahiliyati saking tradisi zinane jahiliyah min sifahil jahiliyati saking tradisi zinane jahiliyah. Jadi dulu itu kan sebelum Kanjeng Nabi diutus itu kan orang-orang jahiliyah itu punya tradisi wong lek napa wong wedok niku lek ditinggal mati bojone iso diwaris rebutan ngoten lho. Kok bojone mati engko mau lanang iki padha mara. Orang laki-laki itu datang ke rumahnya terus rebutan disik-disikan melemparkan baju. Nah, baju siapa yang kena perempuan itu maka dia jadi miliknya dan macam-macam dan lain-lain banyak sekali yang tradisi-tradisi yang merendahkan perempuan itu banyak sekali dulu sebelum Kanjeng Nabi diutus itu banyak sekali tradisi jahiliyah yang sangat merendahkan perempuan. Salah satunya zina niki ya, tapi mbah-mbahane Kanjeng Nabi ini sama Allah direksa atau dijaga tidak ada satupun yang melakukan zina. Aurata nyeritakake urutan sapa Az-Zainul Iraqi Syekh Zainul Iraq. Aurata nyeritakake urutan sapa Az-Zainul Iraqi Syekh Zainul Iraq. Waridahu ing tumekane nasab waridahu ing tumekane nasab fi mauridihi ing dalem silsilah alhani kang penak warawahu lan ngliwati sapa Zainul Iraq ing nasab. Jadi semuanya dijaga oleh Allah. Ben nyapa to? Ben penak ngoten lho. Biar penak, memudahkan Kanjeng Nabi, memudahkan Nabi Muhammad. Karena apa loh? Karena Nabi Muhammad itu, karena Rasulullah itu kan pasti diutus untuk membawa syariat, ngeten toh? Syariat itu salah sijine mungkin bisa jadi kowe aja nyolong. Nah, mencuri itu dilarang, mencuri itu dosa. Lah lek mbah-mbahane Kanjeng Nabi ora dijaga karo Gusti Allah tahu nyolong jambu muni ngono, tahu nyolong pelem. Lha iku Kanjeng Nabi muni jangan mencuri. Alah mat kowe iki omong apa? Mbahmu mbiyen tukang nyolong pelem apa muni ngono lho kan ya ora penak to nggih. Napa? Arep ngomongi wong ini kan nggih diwalik. Mau membenarkan orang itu kan jadi ndak enak. Nah, makanya aja zina itu dosa. Pamane ngaten nggih. Terus diwalik karo sing ngomongi, karo sing diomongi. Karena misal Kanjeng Nabi itu ngomongi wong. Jangan zina itu dosa. Diwalik. Lah wong mbahmu mbiyen lho ya zina. Lah kan gak penak to. Isin to pomong ngoten niku kan ngisin ke Kanjeng Nabi. Nah, makanya mbah-mbahane juga dijogo kalau Gusti Allah ngoten biar memudahkan Rasulullah ketika harus berdakwah untuk menyebarkan syariat agama Islam. Dan hafidhon jogo sapa al ilahu pangeran. Hafidhon jogo sapa al ilahu pangeran karomatan sapa al ilahu pangeran karomatan karena dadi kehormatan li Muhammadin kedue Nabi Muhammad dijaga untuk menjaga kehormatannya Nabi Muhammad. Karomatan karena dadi kehormatan li Muhammadin kedue Nabi Muhammad. Jaga Allah itu menjaga abahu ing bae Kanjeng Nabi. Mbah-mbahane nggih mendur semuanya itu. Abahu ing bae Kanjeng Nabi. Al-amjada kang luhur. Al-amjada kang luhur. Saunan krana njaga li ismihi maring asmane Kanjeng Nabi. Saunan krana njaga li ismihi maring asmane Kanjeng Nabi. Dijaga niki pelajaran bagi kita nggih. Pelajaran bagi kita niki bahwa kita ini bisa menolong anak cucu kita ngono. Awake dhewe niki saged
bisa menolong anak cucu kita besok walaupun mereka belum lahir. Lek anakku wis lahir, lek anake sampean urung lahir. Nah, sampean bisa menolong anak sampean walaupun belum lahir, bisa menolong cucu dan juga keturunan-keturunan kita walaupun nanti kita itu sudah mati, tapi kita tetap bisa menolong mereka. Dengan apa? Dengan menjadi orang yang baik. Ngeten lho. Dengan kita menjadi orang yang baik, artinya kita sudah memudahkan, minimal awake dhewe ini sudah memudahkan jalan bagi anak cucu kita, ngono. Mergane kadang tiyang ngeten. Pomo enek wong duwe pacar, sama duwe pacar ora? Wega, alhamdulillah. Gak siji, berarti loro ngono ya. Nah, umpama enek wonge arep rabi ya, mau menikah atau mungkin punya pandangan gitu. Terus lapor ning gone sowan ke ayahnya misalnya, ke orang tuanya. Pertanyaannya mesti anake sapa? Ada Pak aku duwe pacar ngene. Pak aku duwe pacar. Sapa jenenge? Omahe ndi? Anake sapa? Nah, kadang lho kok anake kae aja biyen bapake tukang cangkruk ning pasar, mamane lho ya. Pas ra seneng aku. Lah pancen bakul ning pasar kok piye ra cangkruk ning pasar gitu. Ya udah. Niku itu masih perkara sepele, ngeten itu masih perkara sepele. Nah, itu karena sering terjadi, lek kula ya, kalau saya lek sampean yo gak lah, sampean kan wong apik tuh ya. Gak beda karo aku maksudnya. Ngono. Biasane iki lek enek kalau ada orang gitu sering sekali kita ini jarene anak kiai kok pacakane kok ngono. Pernah nggak? Pernah, sering gitu. Kok polane kaya ngono. Pamane ngene lho nggih, umpamane ngoten niku. Nah, itu masih perkara kecil, ngoten. Itu masih perkara kecil walaupun sebenarnya itu kan hanya tampilan, ngoten toh. Itu sebenarnya hanya tampilan luar, tetapi tampilan luar itu sudah bisa dinilai oleh orang lain. Maka kalau kita ingin memudahkan jalan bagi anak turun kita, itu salah satu caranya adalah dengan menjadi orang yang baik. Dengan kita tidak melakukan maksiat, dengan kita jadi orang yang baik, iku insyaallah sok anak turune awake dhewe niku ya penak ngono lho. Oh, anake kae, ngaten. Oh, anake kae, heeh kae buke kae apik kae, biyen koncoku ning Al Amin, bangane ngene ya. Heeh, sak kamar jojo sampe ngono. Waduh, boy, anake kae lha ning Al Amin biyen tukang nyolongi ote-ote, ngono. Wis gak penak blas to ya. Wih, tukang nyolongi sabun gak tau nggo sabun, lek adus njukuki sabune koncone, bangane ngoten. Lah wis gak penak ngoten niku, padahal sik barang-barang cilik-cilik ngoten niku. Nah, iki termasuk niki pelajaran yang kita ambil dari nasab Kanjeng Nabi ngoten niku. Pun taroku padha ninggal sapa abahu dhuwur niku lho. Taroku padha ninggal sapa abahu as-sifah ing zina. Taroku padha ninggal sapa abahu as-sifah ing zina. Falam yusibhum mongko ora falam yusibhum mongko ora ngenani ing abahu apa aruhu cacate zina. Falam yusibhum mongko ora ngenani ing abahu apa aruhu cacate zina. Min adamin saking Nabi Adam. Dadi kan Kanjeng Nabi iki terus semua awake dhewe ini kan nggih awake dhewe asline ya turunane Nabi lho ya, Nabi Adam ya to. Asline ya pomo ditokne sampai dhuwur kan nggih panggah tekan kene Nabi Adam. Min adamin saking Nabi Adam wa ila abihi. Saya sampeyan iso sombong, wah kuwi turune Nabi ya. Turun Nabi kok polanmu kaya ngono. Wa ila abihi lan maring bapake Kanjeng Nabi wa ummihi lan ibune Kanjeng Nabi. Semuanya mulai dari Nabi Muhammad sampai ke atas sampai duk neng Nabi Adam niku semuanya mbah-mbah Nabi Kanjeng Nabi itu dijaga oleh Allah menjadi orang-orang yang baik. Jadi kalau Nabi Muhammad itu berdakwah, orang pasti gampang mau ikut. Oh, kayak putune pancen biyen kuwi wong apik, ngaten lho. Jadi lebih memudahkan jalan dakwahnya Rasulullah karena beliau ini turunannya orang-orang yang baik. Pun saratun utawi baik Kanjeng Nabi
Sarotun utawi mbae Kanjeng Nabi iku terhormat. Sarotun utawi mbae Kanjeng Nabi iku terhormat. Sarotun utawi mbae Kanjeng Nabi iku terhormat. Saro kang lumaku. Saro kang lumaku apa nurun nubuwati nur kenabian. Saro kang lumaku apa nurun nubuwati nur kenabian. Apa nurun nubuwati nur kenabian fi asariri ghurorihim ing dalem rahasiane. Fi asariri ghurorihim ing dalem rahasiane bathuke mbae Kanjeng Nabi. Ing dalem rahasiane bathuke mbae Kanjeng Nabi. Al-bahiyati kang mencorong. Al-bahiyati kang mencorong. Sama tapi aja mbayangne kaya apa Avenger kan ada sing bathuke sapa kae? Vision ha. Vision kan bathuke sing ngene. Sama aja mbayangne mbae Kanjeng Nabi ngono kuwi ya. Intine nurnya Kanjeng Nabi itu kan sebelum alam ini dibuat, sebelum semua makhluk ini dibuat, Gusti Allah kan sudah menciptakan nurnya Kanjeng Nabi. Lah nur niki lho dipindah-pindah kepada mbah-mbahane Kanjeng Nabi. Ngono lho. Wis mbok bayangne bathuke badha mencorong terus tak kena tembok iso bolong ngono ya gak ngono kuwi ya ta. Mesti bayangne sing aneh-aneh. Al-bahiyati kang mencorong. Penak par yo lampu mati mending semekan. Al-bahiyati kang mencorong. Wa badaro lan pertelo. Wa badaro lan pertelo apa badaruhu purnamane Kanjeng Nabi. Wa badaro lan pertelo apa badruhu purnamane Kanjeng Nabi fi jabini jaddihi ing dalem pilingane mbae Kanjeng Nabi. Fi jabini jaddihi ing dalem pilingane mbae Kanjeng Nabi rupane Abdul Muthalib. Rupane Abdul Muthalib wabnihi lan putrane Abdul Muthalib. Wabnihi lan putrane Abdul Muthalib. Abdullah rupane Abdullah. Pun niki mungkin sampai sampean posone sampai tanggal piro niki? Tanggal 30? Malah kaya ya 30 lah. Sampai tanggal niki sampai 18 ini paling khatam nih. Sampean pengen sing cepet napa pengen sing suwi? Lek pengen cepet berarti loro-loro, lek loro-loro ngajine rada suwi. Lek pengen suwi siji-siji berarti ngajine cepet. Ngoten lho. Lek ngajine cepet, hatame suwi. Lek ngajine suwi, hatame cepet. Wis milih ndi sampean? Kula milih gak ngaji jawabannya. Pun ini tadi adalah susunan silsilahnya, urut-urutan silsilahe Kanjeng Nabi. Masih sampean nggak apa, sing apik apal. Kalau sampean nggak hafal nggak apa-apa. Sing penting sampean ngerti, sampean paham, sampean yakin bahwa Nabi Muhammad itu turunannya orang-orang baik, turunannya orang-orang yang mulia, orang-orang yang dijaga oleh Allah. Dan kita lanjut fasolnya besok. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.